Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawiki iku pasal. Summa aqulu nuli ngucap sapa ingsun Imam Ghazali ba'da hadil jumlati ing dalem sause ikilah geblengan. Tayaqqaz tangiya sira min raqdatika sangking turu ira ayyuha rajuluhi wong fi hadil aqabati ing dalem ikilah aqabah. Wa illa lan lamun ora kunta mengko ana sira iku minal khosirin setengah saking wong-wong kang rugi. Fa inna hadil aqabata mungkustune ikilah aqabah iku asad duluwe banget wa asyaqulan lu angel. Wa amarru lan luwih pait wa darru lan luwih mlarati apane aqobatan aqobae istakbalat kang apa jenenge ngadepi kang menghadang apa aqobah ka ing sira fi hadhi tariqi ing dalem ikilah dalan ilaiha krana iku tetep maring aqobah tantahi katok apa samratu kullima buahe sakabehane barang madha kang wis kliwat apa minal aqobati saking pira-pira aqobah liyane. Sadarlah akan tantangan ini. Aqobah ini itu aqobah qawadih, riya dan ujub terutama. Kalau tidak kamu akan rugi karena di sini ini ujung muntaha itu ujung dari aqobah lainnya. Aqobah yang lain ini kan aqobah supaya kamu bisa melakukan ibadah taat, supaya kamu tergerak dan kemudian mau fokus untuk melakukan ibadah taat semuanya. Nah, sekarang setelah kamu melakukan ibadah taat, setelah kamu mengatasi 5 aqobah sebelumnya, kemudian melaksanakan ibadah taat, persoalannya ibadah taatmu itu ada buahnya enggak? Nah, ada buahnya atau tidak itu tergantung apakah ibadahmu itu diterima oleh Allah atau tidak. Dan yang menentukan diterima atau tidaknya itu kuwadih ini. Kalau ada riya, ada ujub, ya rugi karena resiko tidak diterima ibadahnya, sehingga yang susah payah dilakukan setelah mengatasi 5 aqobah sebelumnya melakukan ibadah taat, kemudian tidak berhasil mengatasi aqobah ini, aqobah kuwadih ini, semua yang dilakukan jadi sia-sia. Waliyadzubillah. Ya. Fa in salim ta mongko lamun slamet sira gunam ta mongko jarah sira wa robih talan badi sira wa ing kanat lamun ana apa al ukhra iku kang weneh tegese ora slamet. Lamun tinemu apa al ukhra kang sakliyane yaiku ora slamet faqad doa monggo temen-temen ilang apa asyu laku kullu yus kabehane laku wa khobalan gagal apa al amalu angen-angen wa batala lan muspro apa al umru umur. Kalau kamu selamat dari aqobah ini berarti kamu mendapatkan untung yang besar karena ibadah taatmu diterima dan mendapatkan pahala yang sempurna. Tapi kalau tidak selamat dari aqobah ini ya hilang semua yang kamu lakukan, hilang artinya hilang pahalanya, enggak ada pahalanya. Sehingga angan-anganmu tentang pahala itu gagal. Umurmu sia-sia. Tsumma sya'nu nuli utawi tingkah kullu yus kabehane tingkah iku anaus dune. Kelakuan qadistama'a teman-teman wis kumpul fi hazil aqobati ing dalam ikhlah aqobah huna ing dalam kono. Salah satu umurin ta telu pira-pira perkara. Al awwalu ta kang pertama minha saking umur iku annal amros dune perkara iku daqiqun lembut jiddan kelawan banget.
Wal ghabnu utawi kerugian, ketertipuan iku sadidun banget. Wal khatar utawi kekhawatiran ku azimun gede. Ya, secara keseluruhan ada 3 hal dalam persoalan ini, yaitu bahwa ini urusan yang sangat lembut, sangat rumit. Dan bahwa kalau gagal itu orang resiko tertipu dalam urusan ini itu besar sekali. Kekhawatirannya besar sekali. Dan ancaman kalau tidak selamat itu besar. Wa amma diqqatul amri, anapun ta lembute perkara utawa urusan iku fa inna majari riyai mongko sedune nggon lumakune riya wal ujbilan ujub fil a'malin dalam pira-pira ngamal iku daqiqatul rumit lembut khafiyatun tur samar bil ghayati kelawan pol-polan fala yakadu mongko ora parek-parek iku ya tanabbahu sadar lidal kamaring mengkono-mengkono lembute perkara illa kullu nihririn kejaba saben-saben wong kang cerdas fi amri dini ing dalem urusan agama basiron tur waspada yakzanul qalbi tur sadar atine mutaharrizun tur njaga-njaga. Ya. Masalah riya di dalam amal ini, riya dan ujub di dalam amal ini, berjalannya riya dan ujub di dalam amal itu lembut sekali. Dan samar, sulit dideteksi. Sehingga nyaris tidak sadar akan bahayanya, akan ancaman riya dan ujub ini kecuali orang-orang yang sungguh-sungguh cerdas di dalam urusan agama, sungguh-sungguh waspada dan sadar hatinya dan senantiasa berjaga-jaga. Wa anni lan sedene ingsun iku ya tali'u. Wa anna ngono lho, wa anna lan kepriye ya tali'u weruh alaihi ing atase zalik sapa al jahilu wong bodho allahu kang idiot. Lagu ku pandir idiot, IQ jongkok. Wal ghafilu lan wong kang pepeka annaumu kang turaturu. Bagaimana mungkin seorang bodoh yang pandir dan orang yang lalai dan kebanyakan tidur bisa sadar tentang masalah ini. Walaqad sami'tu lan nyekti teman-teman wis krungu sapa ingsun ba'd ulama ina ing sebagian ulama kita rahimahullah binai saburi ing dalem kutha ya binai sabura ing dalem kutha Nisapur. Nisapur itu satu provinsi di Persia. Iku yuhki nyritakake sapa ba'd ulama ina anna ata as-salami stune ata as-salami rahmatullahi alaih wa ridwanuhu utawi rahmati Allah iku alaih muga tetep ing atase ata as-salami wa ridwanuhu lan ridane Allah iku nasaja ata as-salami ini seorang seorang rajul hadis. Jadi dia meriwayatkan hadis dari sahabat. Dan dia ini seorang tukang tenun. Pekerjaan sehari-harinya tukang tenun. Tukang tenun, menenun kain itu lah. Menenun kain dan
terkenal sebagai seorang yang zuhud. Setune Atok As-Salami iku nasaja menenun sapa Atok sauban ing sandangan. Fa ahkamahu mongko ngukuhake sapa Atok hu ing sandangan. Wa hassanahu lan bagusake sapa Atok hu ing sandangan jidan kelawan banget. Beliau menenun pakaian dan menjadikan tenunannya itu kokoh, kuat dan bagus. Jadi karya yang sempurna lah menurut dia, ya. Sungguh-sungguh teliti. Summa hamalahu nuli gawa sapa Atok ing tenunan, ing saub, ing pakaian ila suqi maling pasar. Fa aradahu mongko nawakake sapa Atok ing pakaian. Fastar khosohu mongko ngenyang, ngalap murah ngenyang. Ngalap keringanan niku ngenyang hu ing pakaian sapa al-bazzazu juragan kain. Bazzaz itu pedagang kain ya. Faqala mongko ngucap sapa Bazzaz, inna fi istuneku tetep ing dalem saub uyuban pira-pira cacat kaita kaya mengkene wa kaita lan kaya mengkene. Kaita iku maknane padha karo kaza. Cacat ngene cacat ngene. Oh iki pojok iki anu kaya apa benange ana sing brodol iki pojokane kurang kenceng sak piturute. Ya. Macam-macam cacat dari pakaian yang ditenun oleh Atok As-Salami tadi. Fa akhadhahu mongko njupuk sapa Atok hu ing saub pongkon jupuk ing saub sapa Atokun Atok wa jalasalan lungguh sapa Atok yabki hale nangis sapa Atok bukaan kelawan tangis sadidan kang banget. Atok As-Salami ini dia seorang tukang tenun, dia menenun pakaian dengan sangat teliti sehingga menjadi pakaian yang kuat dan bagus. Kemudian bawanya ke pasar menawarkannya kepada pedagang-pedagang di pasar. Nah, kemudian seorang juragan kain di pasar itu menawar. Caranya menawar itu dengan menunjukkan kekurangan-kekurangan dari kain pakaian yang ditenun oleh Atok. Loh ini ada cacat begini ini. Loh ini bagian sini kok begini. Loh ini begini. Wah ini mencong sak piturute ya. Nah Atok begitu diomongin begitu terus langsung pakaian itu diambil terus doprok duduk dan menangis terseduh-seduh. Atok ini menangis terseduh-seduh sampai pokoknya menangis dengan sangat. Fanadima mongko menyesal sapa ar-rajulu wong yaiku juragan kain mau ala zalika ing atase mengkono-mengkono nangise Atok wa ja'al tumandang sapa Bazzaz sapa rajul Bazzaz iku ya'taziru ya apa njaluk ngapura. Ya'taziru itu membuat alasan kenapa dia menawar dengan mungkin terlalu murah itu ya. Ilahi maring Atok ya, njaluk ngapura maring Atok. Wa yabdulu lan menehake sapa rajul lahu maring Atok fi samnihi ing dalem regane saub ma ing barang yuridu kang ngersakake sapa Atok. Nah, jadi juragan kain tadi menyesalkan, oh, mbah, sudah, mbah, jangan menangis, mbah, sudah. Ini saya beli itu tadi jenengan minta harga berapa sudah ini? Enggak saya tawar sudah. Karena ya kasihan itu ono wong dodol kain dinyang kok terus nangis geruk-geruk. Sehingga
khawatir sendiri ini juragan kain ini. Lalu minta maaf dan mau membayar seharga yang diminta oleh Syekh Atta. Faqala mongko ngendika lawan maring Bazzaz sapa Attaun Syekh Atta. Laisa ora ana apa zalika mengkono-mengkono nangisku iku kama kaya barang tazunu kang nyono sira. Enggak, aku nangis itu bukan soal harga kain ini, bukan. Innama ana ayang mestine tawi ingsun niku amilun bekerja sapa ingsun, nglakoni sapa ingsun fi hadhihi sinaati dalam ikilah apa gawe tenunan, ikilah gawe yang dalam produksi ya. Gampangnya itu membuat tenunan ini, sinaah itu membuat. Wa qad ijtahadtu lan teman-teman wus nemen-nemenake ingsun, bersungguh-sungguh ingsun fi ihkami hadzal thawbi ing dalem gawe kukuh ikilah pakaian wa islahi lan gawe apik saub wa tahsinihi lan bagusake saub hatta layu jada sehingga ora den temu bihi kelawan saub apa aibun cacat. Aku ini mengerjakan pakaian ini dengan sungguh-sungguh sekali supaya kokoh, menjadi bagus sehingga tidak ada cacatnya. Tapi falamma urido mongko nalekane den pentokake, den tuduhake al-basire ngatasé wong kang waspada bi ayubihi kelawan pira-pira cacate saub azhara mongko pertela fihi ing dalam saub. La azhara mongko mertelakake ya. Nuduhake ya, mertelakake dalam nuduhake sapa basir fihi ing dalam saub uyuban ing pira-pira cacat kuntu kang ana sapa ingsun anha saking uyub iku ghafilan pepeka. Ketika kain pakaian ini kutunjukkan kepada orang yang teliti melihat cacat-cacatnya, orang yang teliti ini lalu bisa menunjukkan apa saja cacat yang ada di dalam pakaian ini yang sebelumnya aku tidak memperhatikannya. Fakaifa mongko kepriye amaluna utawi pira-pira ngamal kita hadi iki idza uridat nalikane den pentokake apa amal godan ing dalam sumben Allah ing atase Gusti Allah. Bagaimana dengan amal-amal kita ini ketika kita haturkan nanti kepada Allah, kam yabdu pirawae yabdu bertela fiha ing dalam amal minal uyubi sang pira-pira cacat wan nuqsan lan kekurangan alladzi nahnu kang utahe kita al yauma ing dalem dina iki anha saking uyub wan nuqsan iku ghafiluna padha pepeka ki kabeh. Berapa banyak cacat-cacat yang ada dalam amal kita yang akan terlihat nanti. Yaitu yang sekarang ini, saat ini kita belum menyadarinya, belum memperhatikannya. Ya, jadi kita itu berusaha melakukan amal dengan sebaik-baiknya sehingga kita seperti sudah ada kekurangan, amal sudah sempurna. Ya. Tapi orang lain, apalagi yang ahli, apalagi yang teliti, itu bisa dengan mudah bisa menunjukkan kekurangan-kekurangan yang kita sendiri tidak menyadarinya. Apalagi kalau yang meneliti itu adalah Allah Subhanahu wa taala.
Ya. Ya seperti Atok ini tadi, dia sudah sungguh-sungguh. Menurut Atok ini sudah sempurna, ini karya sempurna. Ternyata seorang yang teliti masih bisa menunjukkan kekurangan-kekurangannya. Naam. Wa an ba'd shalihin lan saking sebagian para wong saleh. Kala ngendika sapa ba'd shalihin. Kuntu ana sapa ingsun nailatan ing dalem sawijining wengi fi waqti sahari ing dalem wektu sahur. Fi ghurfatin ing dalam kamar lada syariatin ing pinggire dalan aqra'u maca sapa ingsun surat Toha ing surat Toha falamma an khatamtuha mongko nalikane ento ngatamake sapa ingsun ha ing surat Toha ghafautu mongko keturon sapa ingsun ghafatan kelawan sak teliran turu sak teliran tekluk keturon sak tekluk. Nah, ketika ketiduran niku faro'a itu mongko weruh ingsun sahson ing sawijining wong nazala tumurun minas sama ing saing langit biadi kale iku tetep ing dalam tangane wong sahifatun utawi lembaran fanasyaroha mongko buka sapa wong ha ing sahifah bene daya ing dalam ngarep ingsun faijan fiha mongko dumadaan iku tetep ing dalam sahifah surat Toha utawi surat Toha. Wa idzan lan tumadaan tahta kulli kalimatin ing dalam sak ngisore saben-saben kalimah asyru hasanatin utawi 10 pira-pira kebagusan musbatatin kang den tetepake ya illa kalimatan wahidatan kejaba kalimah siji fa inni mongko sedune ingsun iku raaitu ningali ingsun makana ing panggonane kalimah siji mahwan ing kebrusak walam arlan ora weruh ingsun tahta ing dalem ngisore kalimah wahidah saean ing suwiji-wiji ya. Ada seorang soleh pada suatu malam di waktu sahur tengah malam di kamar dalam kamar di pinggir jalan. Jadi rumahnya di pinggir jalan, kamar di pinggir jalan. Nah beliau ini membaca surat Toha dan ketika selesai membaca surat Toha itu sampai selesai terus ketiduran yo apa bahasa Indonesiane sak leran ya, ketiduran sak seran mbok apa bahasa Indonesiane ketiduran sebentar. Nah ketika ketiduran itu beliau melihat beliau mimpi, sak seran mimpi. Orang tidur itu kan memang apa ya, seolah-olah seperti memasuki alam yang berbeda. Sehingga kadang-kadang ketiduran beberapa detik itu bisa mimpi macam-macam. Aku tahu ngalami dewe ya. Saya itu pernah nyupir 2 kali saya itu. Nyupir ketiduran itu pernah. Nyupir. Yang pertama itu malah bareng keluarga itu ada ya abah ibu ada adik semua aku yang nyupir pulang dari Jakarta itu ketiduran di Pekalongan. Itu sudah sampai ngipi macam-macam, padahal nyupir tidur ngipi barang kali. Baru kemudian terasa loh aku ketiduran tadi. Itu mungkin cuma sedetik 2 detik, tapi kita bisa mimpi macam-macam. Yang kedua itu waktu lain di Magelang, jalan antara Jogja Magelang, tiduran. Nyupir itu ketiduran sampai ngipi seperti wah sudah kemana-mana gitu padahal mungkin ketidurannya cuma beberapa detik. Nah ini itu tidur kemudian melihat mimpi ada orang turun dari langit membawa lembaran, kemudian lembaran dibuka di depan orang soleh ini dan di situ ternyata tertulis catatan surat Toha dan di bawah setiap kalimah dari surat Toha itu tercatat 10 kebaikan, asyru hasanat. Setiap kalimat di bawahnya itu ada catatan 10 kebaikan.
Nah, kecuali ada satu kalimat yang blong. Satu kalimat itu bawahnya nggak ada tulisan asrul hasanat. Yang lain-lain itu ada tulisan hasrul hasanat semua, tapi ini malah kalimatnya hilang tuh. Ini kok, ini mestinya ada kalimat ini kok, kalimatnya kok nggak ada. Kalimatnya aja nggak ada, apalagi tulisan asrul hasanatnya nggak ada semua. Ini gimana? Ya. Nah, fakultu mau ngucap sapa ingsun Allah demi Allah laqad qara'tu. Jadi teman-teman wis maca sapa ingsun hazil kalimatain kilah kalimat wala aron ora ningali sapa ingsun lah kedua kalimat sawaban ing ganjaran wala aroha lan ora ningali ingsun ha ing kalimat iku usbitat dan tetepake. Lho ini gimana? Aku tadi baca itu enggak ada yang kelewatan, aku baca surat Toha itu. Ini kalimat ini tadi ku baca. Tapi kok ini kok enggak ada catatan pahalanya dan tidak ada, dan kalimat ini tidak ditetapkan di sini, terhapus di sini. Ini bagaimana? Faqala pokong ngucap sapa asahsu wong, sodakta bener sira. Qad qara'taha teman-teman maca sira ha ing kalimah. Wa katabnaha lan wis nulis sapa ingsun ha ing kalimah illa anna kejaba sedune kita iku samekna krungu kita munadian ing wong kang ngundang-undang yunadi kang ngundang sapa munadi min qibal arsy sange arek ares. Piye dawe umhuha mbruseka sira ha ing kalimah wa asqitu lan gugurake sira kabeh sawabah ing ganjarane kalimah. Ya famahauna mongko brusek kita ha ing kalimah. Ya. Kata orang ini benar kamu memang sudah baca kalimah ini, kamu baca dan kami sudah nyatat kok tadinya itu. Tapi tiba-tiba dari arah ars itu ada suara yang memerintahkan hapus itu. Kalimah itu hapus. Gugurkan pahalanya. Ya karena ada perintah itu dari ala ars ya kami hapus, enggak jadi kami hapus semua. Kalimah itu kami hapus, dan pahalanya juga kami hapus catatannya. Qala ngendika sapa ba'dus sholihin, orang saleh ini, fa bakaitu mongko nangis ingsun fi manami ing dalem turu ingsun. Wa qultu lan ngucap ingsun, lima fa'altum, krana apa fa'altum nglakoni sira zalika ing mengkono-mengkono brusak kalimah lan ganjaran. Qala ngucap sapa rajul marroliwat sapa rajulun sapa ya kala ngucap sapa sahes tadi itu ya marroliwat sapa rajulun wong farafata mongko banterake sira biha kelawan kalimah sautaka ing swara ira li ajlihi krana arae rajul fadzaba mongko ilang apa sawabuha ganjarane kalimah. Nangis orang soleh ini nangis, kenapa kok dihapus, kenapa? Kata si orang yang turun dari langit itu masalahnya tadi itu waktu kamu baca, kamu mendengar ada orang lewat. Ini kan baca Qur'annya di dalam kamar, tapi di tepi jalan kamarnya ini. Kamu mendengar ada orang lewat, terus pas di kalimah itu kamu keraskan suaranya, karena hatimu tertuju pada orang yang lewat itu, supaya orang lewat tahu bahwa ini ada orang yang sedang baca Quran di sini. Nah, pas kalimat itu, makanya kalimat itu dihapus karena apa namanya? Ya sum'ah yang dalam hal ini sama dengan riya. Dalam hal ini ingin didengar orang, ingin diketahui orang, sama dengan pamer. Fahaji bang kutawi iki iku hadi yo ikilah sempurnane keterangan. Aku biyen niku nerusno maca Minhajul Abidin niku nerusno ngajine Abah Slosonan. Ya sak ngajinan niku ya wong
karo wong tuwek-tuwek iku ya sak ngajinan ya guyon-guyon paling-paling untuk 5 kalimat, sak ngajinan 5 kalimat. Ya. Di sithik-sithik ngono pirang tahun bisa iku lagi katam nerusno. Dadi ora patek krasa, tapi bareng diwaca akeh-akeh kene iki masyaallah. Teror kitab. Ya. Gejleng-gejleng tenan kowe iso menggah-menggah ya Allah. Ya Allah. Teror mental tenan kitab. Ya Allah. Amma syiddatul ghubni, anapun utawi bangete kerugian, ketertipuan. Fali annar riya'u mongko krana sedune riya' wal ujbu wa riya'a fali annar riya'a mongko krana sedune riya' wal ujba lan ujub iku afatun bahaya azimatun kang gedhe takau kang tumiba fi lahzatin ing dalam sekejap. Ini bahaya besar yang terjadi hanya sekejap saja. Langsung buyar semuanya. Ini bencana yang terjadi dalam waktu sekejap bisa menghilangkan buah dari amal. Masya Allah. Lap ngono ilang. Iki mau atine eling wong liwat kono ilang ganjarane langsung. Terjadi hanya sekejap. Farubama tufsidu farubama tafsudu mongko terkadang dadi rusak aleka ing atase sira apa ibadatu sab'ina sanatan ngibadah 70 tahun hanya karena ujub atau riak sekejap rusak ibadah 70 tahun wa hukia lan dan critakake apa anna rajulan sedune sawijining wong iku adhofa nyuguhi sapa rajul Sufyan ats-Tsauri ing Sufyan ats-Tsauri rahimahullah wa ashabahu lan pira-pira santrine Imam Sufyan ats-Tsauri faqala mongko ngucap sapa rajul li ahli maring bojone rajul hatu nggawa mrene sira kabeh maring apa keluargane rajul. Hatu nggawa mrene sira kabeh atobako ing nampan. Lalazi ataitu ora nek nampan ataitu kang nggawa kang nekake ingsun bi kelawan nampan fil hajjatil ula ing dalam kaji yang pertama. Baladi ataitu balik nampan kang nekake ingsun bi kelawan nampan fil hajjatil tsaniyati dalam haji kang kedua. Ya. Wong sing di omah iki mau lalu berkata kepada keluarganya, bawa kemari itu loh nampan, bawa kemarin nampan itu bukan nampan yang ku beli waktu haji yang pertama loh ya, nampan yang baru itu loh yang ku beli yang waktu haji yang kedua yang lebih baru. Ya. Fa nazara mongko nyawang ilahi maring rajul sapa Sufyan wa qala ngendika sapa Sufyan miskinun sake qad afsada teman-teman wis ngrusak alaihi ing atase miskin ing atase wong bihadi rusak alaihi ing atase wong bihadihi kelawan bihada kelawan iki kelawan ucapane iku mau apa lillah qad afsada teman-teman wis ngrusak sapa rajul alaihi ing atase rajul bihaza kelawan ikilah ucapan rusak hajataihi ing haji lorone rajul. Wah, kasihan orang itu. Gara-gara ngomong begitu ya dia pahala 2 kali haji buyar. Hilang pahala 2 haji. Karena dengan mengucapkan itu dia memamerkan bahwa dia sudah haji 2 kali. Mulane nek apa sih kapan nih kok
ono syukuran haji Al-Ibris itu. Ki Hazim ngasih nasihat sama jamaah itu mengkir ditakoki kasil umrah ping pira ora usah dijawab. Asik. Kalau ada yang nanya sudah berhasil umrah berapa kali enggak usah dijawab aja. Mereka nek dijawab itu bahayane ilang ganjarane piye padha karo pamer. Wah nggih, ya alhamdulillah kok saged masyaallah untuk pitulungan kula kuat-kuatno kok kasil ping 17. Ilang umrah 17. Hilang. Ya Allah. Ya. Nek perlu malah ora usah dieling-eling, ora usah diitung-itung. Aku iku mbah lunga mbah ping pira ora tau bayar dhewe dadi ora eling. Allah karim. Nanti mau. Ini sekejap cuma ngomong bawakan yang itu yang bukan yang bukan nampan yang lama yang haji yang pertama ya, nampan yang haji yang kedua. Sekejap tok buyar lah. 2 haji padahal mbayare larang haji itu. Saiki malah prai tahun ini. Gara-gara corona. Aduh, ya wajhun akharu ta wajah kang weneh fil hubni ing dalam ketertipuan iku ya ini kan sama dengan tertipu. Tertipu oleh ujub dan riya ini dalam waktu sekejap saja. Iku anna aqalla ta'atin setuhune luweh sithike taat salimat kang selamat apa taat an hadzar riya sainglah riya wal ujbilan ujub iku la yakunu ana lah kedue taat sing sithik iku mau minallahi azza wa jalla saking Allah azza wa jalla minal qimati bayane saking rega ma apa ma barang la nihayata kang ora ana ujung lahu iku maujud lahu kedue apa taat lahu kedue ma nilai harga yang tidak ada batasnya minal qimati ma apa barang lan yatang ora ana ujung ora ana pol-polan iku maujud lahu kedue ma. Ya, bahwa amal yang sedikit yang selamat dari ujub dan riya itu nilainya Allah memberi nilai yang tidak terbatas. Nilai yang tidak ada ujungnya, tidak terbatas. Nah, sementara itu aksaru taatin hale utawi akeh taat ida asobatha nalikane ngenani ha ing taat apa hazil afatu ikilah pancabaya yaiku pancabayane ujub lan riya bakiat mongko iku keri apa aksaru taat iku ya keri laki mata bagiat keri apa taat laki mata hale ora ana rega iku maujud laha kedue taat illa antadarokaha kejaba yen to nyusuliha ing taat sapa Allah taala Gusti Allah taala tegese kecuali diampuni oleh Allah ujubnya itu ya. Ibadah yang banyak itu kalau tertimpa ujub atau riya ya menjadi tidak berharga sama sekali kecuali kalau diampuni oleh Allah. Nah ngene iku alama ing atase dasar barang ruya kang den riwayatake peman Ali radhiyallahu anhu Sayyidina Ali radhiyallahu anhu annahu yaiku setuhune Sayyidina Ali kala ngendika sapa Sayyidina Ali
la yaqillu amalun, ora sithik apa amalun, ya tegese ora dadi sithik apa amalun amal makbulun kang den tampa albat tata babar pisan. Wa kaifalan kepriye yaqilu dadi sithik apa amalun ngamal makbulun kang den tampa. Ya. Sayyidina Ali berkata, tidak ada amal yang diterima oleh Allah kok sedikit itu ndak ada. Ya, bagaimana mungkin amal diterima kok sedikit itu? Enggak ada. Amal kalau diterima itu mesti banyak, enggak ada. Amal diterima kok sedikit, enggak ada. Ya. Kenapa? Karena pahalanya besar. Walaupun sedikit, amal sedikit. Kalau diterima pahalanya besar, jadi enggak sedikit lagi pahalanya besar. Wasu'ilan ditakoki sapa An-Nakhai. An-Nakhai Ibrahim An-Nakhai. Ini seorang alim soleh dari generasi tabi'in. An amalin kaza wa kaza, saya ngamal ngene lan ngono. Ma iku apa sawabu utawi ganjarane ngamal. An-Nakhai ditanya orang, ini kalau amal begini ganjaran pahalanya seberapa? Kalau begini pahalanya seberapa? Qala ngendika sapa An-Nakhai, idza qubila nalika den tampa apa amal la yuhsa, ora bisa den itung apa sawabuhu ganjarane ngamal. Ya, tidak usah dipikir, kalau amal diterima pahalanya tidak bisa dihitung. Wa an Wahbin lan saking Syekh Wahab, qala ngendika sapa Syekh Wahab, kana ana fiman ing dalem kalangane wong kana kang ana sapa manuka blakum sadurunge sira kabeh sapa rajulun sawijining wong lanang abada kang ngibadah sapa rajul Allah ing Gusti Allah sab'ina aman ing dalem 70 taun so iman hale poso yuftiru hale buka sapa rajul min sabtin sang dina Sabtu ila sabtin tumeka marang dina Setu berikutnya. Ya. Jadi ini ada kisah tentang orang dari generasi yang terdahulu. Generasi terdahulu itu ya mungkin generasi sebelum zaman Islam. Dia ini beribadah kepada Allah selama 70 tahun, berpuasa yang bukanya itu dari Sabtu ke Sabtu. Nah, gue enak. Dari fajar sampai maghrib. Nah, ini puasa mulai hari Sabtu nanti berbuka hari Sabtunya lagi. Seminggu penuh puasanya. Itu selama 70 tahun. Fatolaba mongko nyuwun sapa rajul ilallahi maring Gusti Allah hajatan ing sawijining hajat. Falam tuqda mongko ora den paringake apa hajat lahu kedue rajul. Dia ini sudah tirakat 70 tahun puasa yang buka sahurnya itu dari Sabtu ke Sabtu. Puasanya itu. Sahur hari Sabtu, bukanya hari Sabtu berikutnya. 70 tahun dia lakukan. Nah kemudian suatu ketika dia memohonkan satu hajat kepada Allah. Berdoa meminta sesuatu kepada Allah dan tidak diberi oleh Allah, tidak diberi. Orang tidak diijabai, ya. Doanya tidak dikabulkan. Ya. Fa aqbala moko madhep sapa rajul al nafsi maring ing atase awak dhewe rajul. Yalumuha halimaitu sapa rajul ha ing nafsihi. Maka kemudian orang ini lalu mencela dirinya sendiri. Wa qala lan ngendika sapa rajul min kibaliki utitu saking arah irahe nafsu utitu apa
den timpa sapa ingsun. Artinya tertimpa ketidakkabulan doa. Dia ini tertimpa musibah, doanya tidak dikabulkan. Laukana lamun ono iku indaki tetep ing dalem sanding sira he nafsu apa khairun kebagusan laku diat mongko yekti den paringake apa hajatuki hajat ira. Dia lalu mencela dirinya sendiri, ini gara-gara kamu nafsu, ini gara-gara dirimu sendiri. Seandainya di dalam dirimu ada kebaikan, pasti hajatmu dikabulkan oleh Allah. Gara-gara kamu kebangetan jeleknya, karena gara-gara dalam dirimu tidak ada kebaikan, maka ya hajatmu tidak dikabulkan oleh Allah. Padahal dia ini sudah bertirakat selama 70 tahun. Fa anzala mongko nurunake sapa Allah taala malakan ing sawijining malaikat. Faqala mongko ngendika sapa malaikat, ya ibna adam ae anake Adam. Saatu kau tawi saat ira wektu ira allati izdaraita kang maidu sira fiha ing dalam saat nafsaka ing awak dhewe ira iku khairun luwih apik min ibadatika tinimbang ibadah ira alati madot kang wis kliwat apa ngibadah. Gusti Allah lalu menurunkan malaikat dan malaikat ini berkata kepada orang ini, orang soleh ini, hei anak Adam, saat ketika kamu mencela diri sendiri itu lebih baik daripada 70 tahun yang kamu habiskan, yang sudah lewat, yang kamu habiskan untuk tirakat. Tirakat 70 tahun itu tidak ada artinya dibanding sesaat ketika dia mencela dirinya sendiri. Kultu ngucap sapa ingsun Imam Ghazali, fal yandur mengko supaya nyawang sapa al aqilu wong kang duwe akal ila hadil kalami maring ikilah gunem. Alaisa ana ta ora ana iku minal hubni setengah saking ketertipuan apa anna wahidan sedune sawijining wong iku yakdahu kangelan sapa wahid wet abulan kesel sapa wahid ya. Payah sab'ina sanatan ing dalam 70 tahun ya. Wa akharu hale utawi liyane iku ya tafakkaru mikir-mikir sapa akhir saatan ing dalam saat wahidatan kang siji fatakunu mongko ana apa fikratu saatin mikir sesaat iku afdhalul luwih utama luwih berharga indallahi mungguwe Allah min ibadati sab'ina sanatan tinimbang ibadah 70 tahun ya. Perhatikan, bukankah ini ketertipuan yang jelas bahwa seseorang itu dia berpayah-payah menempuh kesulitan untuk tirakat selama 70 tahun ya, sementara kemudian di saat yang lain dia cuma berpikir sesaat saja, mencela dirinya sendiri sesaat, dan ternyata yang sesaat itu lebih berharga bagi Allah daripada yang 70 tahun tadi. Alaisa ana ta ora ana apa hadza iki iku minal ghubnil azimi setengah saking ketertiupan kang gedhe annaka yakustune sira iku mutamakkinun mampu sira min saatin saking satu saat ya, khairin kang luwih bagus min sab'ina sanatan tinimbang 70 tahun
wa tatruku lan ninggal sira zalika ing mengkono-mengkono saat kebaikan sesaat min ghairi hajatin kelawan tanpa hajat. Bukankah kerugian besar kalau kamu sebetulnya mampu melakukan kebaikan sesaat saja yang lebih baik daripada ibadah 70 tahun tapi kamu tidak melakukannya dengan tanpa alasan. Dan yang sesaat itu cuma mikir tok, mikirnya kok rasa-rasen, padahal mikir sesaat melakukan muhasabah, introspeksi sesaat itu bisa lebih berharga nilainya daripada tirakat 70 tahun. Bala ya wallahi demi Allah, inna ustune zalik iku la azamul ghubni yakti paling gedene ketertibuan. Wa inna ighfalahu lan stuhune nglalekake zalik iku la asaddu yakti paling banget apane khusronan kerugiane. Wa innal khoslata lan stune tingkah allati laha kang iku tetep kedue khoslah hadil qimatu tawikilah rega wal khatur lan kekhawatiran iku wajib apa antuh daro yen to den jaga apa khoslah wa tujtana balan den inggati apa khoslah ya. Kalau demikian harga dari keadaan kerugian ketertipuan itu ya maka ya memang wajib untuk dijaga supaya kita terhindar darinya. Walimithli hadzal ma'nalan kedua walimithli hadzal ma'nalan maring padane ikilah makna innama waqa'a ing pesne tumiba apa nazru ulil absari penyawange wong kang anduweni akal minal ubadi saking para ahli ibadah fi misli hadzal daqaiqi ing dalam padane ikilah pira-pira perkara kang rumit fahtamu mongko gatekake sira kabeh limisli hadzal asrari maring padane ikilah pira-pira rahasia bima'rifatiha kelawan ngerteni asrar awalan ing dalam kawitane sumari ayatiha nuli kelawan ngrekso asrar wa tahfudzilan jaga-jaga anha saing asrar sanian ing dalam kaping pindhone. Walam walam ya. Gitu iki. Walam tughnihim ngono lan ora nyugihake ing ulul absar apa kasratul a'mali wong fatamu iku ora kok sira kabeh ngono kok fatamu mongko padha nggatekake sapa ulul absar ngono lho lane kok ruwet pikiran
Ki Maimun ngendika, Ki Maimun niku mbiyen mondoke ning Lirboyo. Isih timur, jeneng banget ngono ya, sak kowe ngene iki ngono, umur 15 tahun. Mondok ning Lirboyo begitu sampai di Lirboyo itu terus langsung oleh Kiai Marzuki bin Dahlan disuruh ngajar. Mulang ya Gus, suruh ngajar. Kiai Maimun, kula dereng saged maos, kula dereng saged maos kitab, Mbah. Enggak berani, tidak mau tasnya. Mboten saged, Mbah, dereng saged maos kitab kula. Terus Kiai Marzuki ngendika, kitab iku kaya maling. Kiai Marzuki, kitab iku kaya maling. Pokoke anggere mbok dwedes-dedes terus suwe-suwe ngaku deh. Kitab itu seperti pencuri, kalau kamu interogasi terus ya lama-lama ngaku mana. Yang kemudian Kiai Maimun ceritakan ada satu makalah di Lirboyo waktu itu ya. Man ta'allama walam ta'lam marji'ad dhamir falaisa lahu dhamir. Man ta'allama walam ta'lam marji'ad dhamir falaisa lahu dhamir. Sapane wong ta'allama kang sinau sapa man walam ta'lam lan ora ngerti sapa man marji'ad dhamir ing nggon rujuke dhamir. Nggon rujuke dhamir ya falaisa mongko ora ana iku lahu tetep keduwe man apa dhamirun utek. Wong nek sinau kok gak ngerti nggon rujuke dhamir wong ora ndek utek iku. Jadi memang kunci memahaminya itu soal rujuknya dhamir. Iki mau kacau barang kan mergo keseliut ora ngerti nggon rujuke. Padahal jelas-jelas ngono. Ya, tak baleni ne ya. Wali mithli hadzal makna lan maring padane ikilah makna innama waqa'a ayang bestine tumiba apa nadruul absari penyawange wong-wong kang anduweni akal, anduweni kecerdasan minal ubadi saking para ahli ibadah fi mithli hadzal daqaiqi ing dalem padane ikilah pira-pira perkara kang lembut. Fahtammu mongko padha nggatekake sapa ulul absar limithli hadil asrari maring padane ikilah pira-pira rahasia bima'rifatiha kelawan ngerteni asrar awalan ing dalam kawitane sumari ayatiha nuli kelawan ngreksa asrar wa tahaffuzi lan jaga-jaga anda saing asrar sanian ing dalam kaping pindhone walam tuhnihim lan ora nyugihake him ing ulul absar apa kasratul amali akeh ngamal bizahri kelawan lahire. Ya, orang-orang yang pandai di antara ahli ibadah itu memperhatikan soal ini, soal diterima tidaknya amal, soal kuwatih ini. Karena ini masalah yang lembut sekali, soal ujub dan riya ini. Maka mereka sangat mementingkan rahasia-rahasia yang terkait dengan masalah ini dan kemudian menjaga diri betul supaya tidak tertimpa ketertipuan dari kuwatih ini, dari ujub dan riya ini. Sehingga mereka juga tidak merasa cukup, tidak merasa sudah cukup dengan melakukan amal-amal lahir yang banyak. Karena ada sesuatu, ada dimensi batin yang sangat menentukan di sini, kuwatih ini. Wa kullan padha ngendika sapa ul absar asanu tawi tingkah fi sofati ing dalem beninge ngamal asya'nu ta tingkah iku fi sofati ing dalem beninge ngamal, ing dalem resike ngamal. La fil kathrati orane ing dalem akeh ngamal. Dan mereka ulul absar itu berkata,
Yang penting adalah jernihnya amal yang yang menjadi yang menentukan dalam hal ini itu adalah jernihnya amal, bukan banyaknya. Yang menentukan adalah jernihnya amal, bukan banyaknya amal. Banyak kalau tidak jernih, tidak bersih, percuma. Sedikit kalau bersih dan diterima oleh Allah, pahalanya tidak terhingga. Ya. Wa qaulul lan ngendika sapa ul absar jauharatun utawi permata iku inten. Wahidun siji iku khairun luwe apik min alfi kharazatin saking 1000 merjan. Merjan niku semacam akik merjan. Iki banyak tambangnya itu sing terkenal tambang marjan itu ning gone Myanmar. Itu produk ekspor utamane Myanmar itu marjan ini. Batu-batuan seperti akik. Nah, kemudian ada intan ya, itu bahasa Arab itu jauhar itu intan. Itu yang bahasa Inggris diamond. Diamond itu batu juga tapi lebih tua. Sangat tua sehingga sangat jernih seperti kristal. Di satu butir intan itu lebih berharga dari 1000 merjan. Intan itu sampai mahal sekali. Akik sak klopo-klopon mbok klumpukno dibanding inten sak pucuk driji ngono ya ora ana papane. Ya. Itu. Naam. Wa amal ladina anapun ta wong-wong kala kang sithik apa ilmuhum ilmune alladina wa kallalan ketul fi hadzal babi dalam ikilah bab apa nadruhum penyawange alladina. Fajahilu mongko padha ora ngerti sapa alladzina almaani ing pira-pira makna wa aghfalulan nglalekake sapa alladzina ma ing barang fil qulubi kang tetep ing dalem ati min uyubin saking pira-pira cacat wastagolulan ketungkul sapa alladzina bi itabin nufusi kelawan mayahake pira-pira awak fir ruku'i dalam ruku' wa sujudi lan sujud wal imsaki lan ngeker ane ta'am saing mangan sarabilan ngombe wa nahwi lan padane ngeker. Ya, fagorrohum mongko nipu hum mongko iku nipu hum ing alladzina apa al adadu wilangan wal kathratulan akeh walam yanzurulan ora nyawang sapa alladzina ma fiha ma ing barang fiha kang iku tetep ing dalem kasrah ing dalem adat wal kathrah minal minahi saking pira-pira peparing wasofati lan kejernihan. Orang-orang yang ilmunya cuma sedikit, yang pikirannya tumpul, tidak tahu tentang makna-makna ini, mereka melalaikan apa yang ada di dalam hati dan sibuk membuat capek badannya dengan rukuk, sujud, puasa dan sebagainya. Dan mereka menganggap banyaknya amal itu sudah jaminan, sehingga mereka tertipu menganggap bahwa banyaknya amal itu menjadi jaminan. Dan mereka tidak melihat bahwa di dalam amal yang dilakukan itu ada pertolongan-pertolongan Allah. Ya. Dan tidak memperhatikan apakah banyaknya amal itu adalah amal yang jernih atau tidak. Tidak mau memperhatikan. Wa mayugni lan orang gawe sugih apa adadul jauzi wilangane klopo, jauzi ku klopo.
wala labba hale ora ana santen niku maujud fihi ing dalem klapa. Klapa mbok tumpuk pirang-pirang bosok kabeh percuma. Ora ana santene kabeh percuma. Wa mayan fa'u ya, tidak ada gunanya jumlah kelapa kalau tidak ada santannya. Wa mayan fa'ulan ora manfaati apa raf'us suqufi dhuwurake payon atap ya. Walam tuhkam lan ora den kukuhake hale ora den kukuhake apa mabaniha pira-pira pondasine sukuf. Tidak ada gunanya membuat atap yang tinggi kalau pondasinya tidak dikokohkan. Mudah ambruk. Wa ma yaqulan ora mikir hadil haqaiq ing ikhlas pira-pira hakikat illal alimuna kejaba wong kang ngerti, wong kang kenal billahi kelawan Allah al mukasyafina kang padha mukasyaf kabeh kang den singkap tabire kabeh sehingga melihat hakikat. Karena dunia ini lamis, ada tabir yang menutupi hakikat. Nah, yang mengetahui hakikat-hakikat ini adalah orang-orang yang mengenal Allah, yang sudah disingkap tabirnya sehingga bisa melihat hakikat-hakikat itu. Wallahu ta'ala Allah ta'ala iku waliyul hidayati dat kang wasani pitutuh bifadlihi kelawan lumane Allah. Naam wa amma aizamul khatari wallahu